para Pandhawa nyogumula mangung siring mrasata Kurawa ame ongge sira katite Merot layot sagung praratu Kakang Semar kula Ndara iki sapa teka sak mengko nyuwanake praptaning Brahmana sepuh iki sapa Kakang? Ngatur nuwun wonten sanipun Ndara Puntadewa. Ndara Bratasena kalih Ndara Parmadi. Ora dijak kaya melu. Ora dijak aku nusul. Arep jajan aku meri. Niki nuwun sewu. Niki niku ingkang paman ing pertapan pundi kula lali. Kajenge pitepangan piyambak. Ndara mangkono Kakang nggih. Niku rumiyin niki pensiunan patih negara Ngastina. Duk nalika negari Ngastina tesih nalendranipun tesih ingkang Rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewanata lho Den. Monggo pun dangu mawon praptanipun Resi Dumya menika. Nuwun mangke paman Panembahan rawuh wontening wukir tawu sak rawuh paduka Kanjeng paman Panembahan Resi Dumya nadyan ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken sembah. Waduh nuwun amit pasang kaliman tapi sinabet naing ila-ila dumawahing tawang tuwang linepatna saking siku dendaning Ubathara. Nuwun sewu Raden. Panjenengan menika sesembahan kula lha kok dadi panjenengan ngaturaken sembah kalian kula napa mboten jeneng kewalik. Mangke rumiyin panjenengan menika pepundhanipun ingkang abdi pun Puntadewa. Tartentu sampun saklimrahipun menawi Puntadewa ngaturaken sembah tersanipun paman Resi Dumya. Makaten inggih. Oh inggih. Kula tampi dawa sami-sami. Inggih. Wah. Resi Dumya aku ngaturke sembahku katura. Wah menika Raden Bratasena. Yo. Kula tampi dawa sami-sami Raden. Resi Dumya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih Raden Permadi. Kula tampi dawa sami-sami. Nuwun mangke paman Resi. Teka tedhak wonten ing kasatriyan Wukira Tawu kula nyandhong dawuh. Waduh nuwun sewu. Kados menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening Ki Lurah Semar Badranaya mekaten kala wau. Bilih ingkang adipun Resi Dumya menika rumiyin kula menika patih negari Ngastina duk kunanipun nderekaken Kang Rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Kula pensiunan patih Ngastina Raden. Inggih. Lajeng menapa tawi katosipun kula sowan wonten ngersanipun Sang Raden Puntadewa kaliyan para Pandhawa gangsal. Menika awit kula namung nuhoni dawuhipun ingkang eyang. Ingkang eyang ing Saptawarga inggih menika pun Resi Wiyasa. Resi Abiyasa inggih. Eyang ing Saptawarga paring dawuh kelawan sira. Inggih paring dawuh kelawan kula. Atur ringa niki riyen nggih nderekke ingkang Rama, mboten namung nderekaken Kang Rama, saderenge Sengkuni niki njan pati. Niki niku patih senior lho Den. Nggih. Kula nggih pun momong niki kok riyen. Niki tuwik kula isih enom wae. Karang gedhe royale kok ya merah. Ngawur ora. Gedhe sedekahe dadi ketok enom. Dumya ki nderekke ora janjane ora keceka, ora ming keceka Prabu Pandhu ya Mer. Heeh. Wis keceka Sinuhun Prabu Abiyasa, Prabu sapa? Ireng Dipayana, Kresna Dipayana wis nderekke. Nganti sak pertengahan, jaman pertengahan Prabu Pandhu.
Inggih leres ingkang pun aturaken Panakawan. Sinten panjenengan menika? Bagong. Ngono kok wis pikun lho ora. Nggih Panakawan Bagong menika. Kula nuhuni dawuhipun ingkang eyang pun tilas Nalendra Ngastina sinuwun Prabu. Abiyasa inggih samangke penemban wiyasa. Paring dawuh bilih negari ing Pancala Radya wonten sawijining ontran-ontran sayembara ingkang dipun wontenaken dening Pati negari ing Pancala inggih ingkang paman pun Raden Gandamana. Wasing sayembara menika Raden, sinten ingkang saged ngasoraken kridanipun Raden Gandamana keduga saged mbayang putri ing Pancala. Inggih menika pun Dewi Wara Drupadi kang minangka sekaring kedaton. Inggih menika kedah lumawat ingkang paman pun Raden Gandamana menika Raden. Kakyatri sangga pirang uri nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Ya keto kang walang adi ya keto kang kudu kering. Oh nuwun sewu Paman Resi Dumya menawi saestu Kanjeng Hyang Abiyasa paring dawuh kang mekaten kula mboten sagah liripun kula mboten karep kepingin palakrama kula mboten karep kepingin rabi awit kula dereng samapta lair lan batin kula Kanjeng Paman Resi Dumya kados pundi menawi prayoganipun Bratasena wae di kowe sing maju mupu sayembara nulya ngukup Dewi Wara Drupadi. Wah wegah sebabe apa sing didhawuhi iki kowe kamangka kowe iki minangka anak barep saka Pandhu bapakku. Kowe didhawuhi karo wiyasa kakekku kena ngapa kowe ora budal, kena ngapa kowe ora ngestoke dawuh papunden. Monggo mundhakna kuwalate, mundhakna walang sangre dosa sing nyandang kowe. Pun Kakang nyandang dosa ki ora apa-apa. Mejang. Dalil. Ora. Bagong kowe kok karo aku sia-sia. Lah pripun? Andara Puntadewa kuwi pendak diomongi ngene-ngene diprenggake becik, malah le nyauri ming mula. Wong urip kuwi nek cara aku, amene wangsulan ngoten niku ora mangkelke sing ngandani ta. Mesake Mas Parjo karo Mas Pardi. Resi Dom, iki Resi Domya nek Resi Dompo. Pripun ngoten niku mopo dikon rabi iki penak nggih ta Ndara Bratasena. Yo Bagong. Rabi kuwi paitane pung tresna. Wah, apa kena ngopo kowe ora sagu nglakoni tresna. Katresnan kuwi enteng, katresnan kuwi kepenak. Sing kandha sapa nek katresnan ki enteng. Wong ana tetembungan wong kang nedeng nandang katresnan, tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Bener niku ninga. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Ana paribasan ngaten. Nganti sangka tresnane sangkane kate ya mir. Adine dhewe dipangan. Anak elike lho ya ora mikir kuwi. Ora kena ngono. Lah ya ora kena mula ta. Ora kena Bagong ngandane kok. Ya entuk wae ning kok anake ngebak. Ngawur ora kowe ora. Pun ta penak mawon. Nek kowe ora sagu nglakoni rabi karo Drupadi. Ora sah ngaku minangka barepe Pandhawa. Ora sah ngaku yen to Bratasena kuwi kadangmu. Ora sah dadi peranganing para Pandhawa, ora sah dadi putune Hyang Biyasa, ora sah dadi anake Pandhu bapakku swarga. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Oh ya wis pun Kakang tak ngalah wae di ngalah luwih kepenak nek manut ki kepenak
Aja gawe pawadan dhewe. Iya. Ya mung sejati ling gawe ora ikhlas pun Kakang Wirak. Merga ning atase wong arep mengku garwa, wong arep palakrama, wong arep kepenak kok dadak ana pangorbanan. Ya kowe kudu tanding kelawan Paman Gandamana. Sakniki tak takon, piye Bagong? Wong endi sing arep kepenak ora dadak ngrasake rekoso niku wong endi tak takon? Menungsane kon beto rene. Wong niku nek arep kepenak kudu ngrasake rekoso sike. Ya Mir. Mbuh. Mir. Iya. Nek arep kepenak ku ya kudu mbayar sik ya Mir. Iya. 120. Ginasel. Rambung urung. Aku dadi arep anyaran kok empuk ndasku. Pancen Semar kuwi tuwa-tuwa keladi. Kok sasake ora. Ana dadi goblin wae kana. Aku tak manut wae. Wong manut ngoten malah penak kok. Malah menawi sampun samarta ing gati sawega ing diri Raden Puntadewa. Mangga sak mangke kula aturi nderekaken lampahipun Kang Paman pun dumya. Badhe nglamar langkung rumiyin dhateng pun Dewi Wara Drupadi ingkang mapan wonten negari ing Pancala Radya. Sak mangke kula ingkang badhe misungsungaken pala pendhem pala simpar pala gumantung. Kinarya srana panglamaripun Dewi Wara Drupadi. Inggih Paman monggo kula dherekaken. Saya sing lupa. Melak ora bubar esuk kok merem ora. Mawa lindhu bumi gunjing kumeludo kuntur gatuk momop sang jalanidi walah Paman Gandamana anak Prabu Mandura nang paran. Ayo, Kakek diwiwiti. Jumbuh mangapa pirembagan ning kedhaton negaring Mancala. Baladewa sing saguh ngayonake sartane saguh ngasorke kridane Paman ing Mandura Jajah. Ayene pancen arep nyoba lan Raden Gandamana. Tak sumanggake katokna budimu. Ketokna kridamu. Ora minggat kelakon mati dening Prabu Baladewa.
Wah. Ah, woi. Atos men ana wong. Wah! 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 Ah! Wah! Wah! Tatanan tak antem lah kok dadi ora dirasake Paman Gandamana kowe iso ngundurke karo Baladewa mergo aku Baladewa urung nggunakake pusaka urung matek aji sawangen pusakaku Kyai Nenggala tak tamake dadamu ora jeblok aja diundang Baladewa parang Prabu Baladewa. Walah. Kendel timun nggonmu seso ngaran. Durung tatu kulitmu, durung babak kulitmu. Kowe mung tak coba, aku mung males sethithik karo anggonmu ngantem marang Gandamana. Lah kok kowe wis ngliga pusaka, lah cetha kowe wong jirih getih wedi mati parat. Yo, aku matek aji Bandung Bandawasa tak gebrak ora bali tiba ndang Kamaja takon dosa waret. Amon Suraprata Jayamrata imbange padha-padha. Amon legane atiku Paman Gandamana. Ora bakal mundur sakaun cataku Baladewa aku nganti tekane pati. Drupadi rabe karo Narayana. Wah! Kendang kapracondang. Kaprapal kontal Sang Prabu Baladewa nalika semanten ginebrak aji Bandung Bandawasa kecalan kendali diri kandhekira Sang Prabu Baladewa karana kecepit wonten ing watu kilan Kresna sinayang gelung mangrot mining cakra kumiter mijil saking
Asto mintonaken dewe krama nira oh ngandel ora pripun wong ki nek glelenge kliwat ukur entek-entekane ming kecepit watu kempit ngiwonengen kaya ngono kuwi lho. Nggih lah wong nek kecepit niku ngoten niku ta bengoke. Hus. Coba tak nyepitke. Ngawur ora. Nika tutuke ketutupan watu napa pripun? Mbok menawa Kakang Dawa? Oh, nggih. Mula ta mula sesuk meneh nek dikandhani aja sok ngeyel. Lho, pripun? Kula niku ora karep rabi kok njenengan meksa kula ken rabi. Nggih kula ming manut mawon nglegani manah paduka Kanjeng Jaka Prabu. Iya ta Kakang Dawa? Heeh, anu nggih. Ning nyatane malah sakniki sinpun Baladewa sing kasoran kridane mungsuh. Raden Gandamana ngaten kok. Lah iya merga wong kuwi nek le gelut kuwi mongko ora kanthi srana aringing napas. Teges le gelut ming kemerungsu mung waton bras-bres. Ya ta Kakang? Ha nggih. Gelute ming ampiak awur-awur mongko le perang ora mirasa. Mengko rak ming ora wurunga ming bangane anyata. Iya Kakang. Wah nggih. Sinten sing tuna nek pun ngeten iki. Kakang Prabu. Allah. Kula purun mitulungi. Kula purun mitulungi nanging nyun pangapunten rumiyin kaliyan ingkang rayipun Narayana. Pun tulungi mawon mesake nika. Le omong wis ora cetha. Nggih. Kula tulungi. Kula aturi sareh. Lah terus pripun ajeng nulungi wong sampeyan niku ming cilik mongko watune gedhe-gedhe kaya ngoten. Pripun undangke beguk napa pripun? Ora sah. Aku iso merantasi dhewe Kakang. Oh, nggih cobi mawon. Wusya matekaji pameling nenggiri Sang Raden Narayana sature Banjar Patoman. Nalika semantening pangangka arsa nglepasaken pusaka pamunahing satru sekti tengaran Kyai Senjata Cakra. Nalika semanten kumitir mijil saking telenging Kanjeng Gelung Ira Sang Narayana. Ya nebak sela bilang kekalih ajur mumur wujuding sela. Wekasan slamet bagya mulya Baskusi nata ing Mandura.
Tansamar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liya layaping luyup wah iki menengo ta ora yo wong niku mangkel ora reti wong wis kewirangan kok ya meso isih guyu lakak-lakak Narayana kula kok Prabu oh nek ora sangka diktaya diktayanipun Kakang tak kira ora bakal sowal sekolahku kecepit wujuding watu iki mau kurang ampuh piye kurang sekti piye nata Mandura Prabu Baladewa inggih kula pitados wong sak jagat niki mboten enten sing iso ngalahke kadigdayan Paduka lho kok Prabu kandhane kok ngayal kowe ora pripun anggenipun campuh mengsah paman Gandamara kados pundi kawon menapa kalah lho cetha kalah jane nganti pun Kakang kecepit wujuding Sela Gilang iki mau. Ning merga saka dewa iki melas karo pun Kakang. Baladewa kuwi menungsa utawa titah sing tansah diwelasi karo dewane. Merga amal tumindakku becik kuwi akeh, ngono. Dadi dewa kuwi akeh welase karo Baladewa. Oh, ngaten. Iya. Oh, inggih. Sae kok Prabu. Iya. Elok. Elok Kresna, elok. Jos. Pokoke ya. Kakang Udawa, piye? Oh, kula niku seneng kok. Nek kula niku ngabdi mukti melu Nalendra sing digdaya niku, ayo to. Iya. Kula niku seneng banget. Kandhani dewa welas karo Baladewa. Oh, lha nggih. Mbok nyuwun tulung kula anu dewa kan welas karo Udawa nggih. Ora mung kowe kok diwelasi. Lho mung arep mung kula niku dapun welasi. Mergo utang kula akeh, ngoten. Piye carane utang kula bendang lunas. Mung di seman-semoni terus kula. Angger liwat ngoten niku muni ora nyarutan malah mipik pitik. Ora nyarutan malah gawe pendopo, duh lara atiku. Ha mbok dewa niku kon welas kalih kula ngoten lho sinipun. Lelakon ora cetha. Ha nggih mboten cetha lelakon kula niku mung seneng mawon nglakoni lakon kula. Ngapa kok do guyu ki ngapa? Mboten kula namung geguyu utange Kakang Udane. Iya ta, Kang? Nggih. Lelakon kok werna-werna. Lah nggih. Arep nyandi? Lho, teng mriko. Arep ngopo? Sate koyor ya, Kang? Heeh. Ajeng ngrembug wong kewirangan wis ditulungi ora matur nuwun malah sesongaran. Oh, menungso ora tatanan. Ndi mau? Sinten? Loh, Wardi iki mah. Kok Wardi ora? Muring ora kira-kira tak karapi Wardi. Sampeyan kok ngawur ora? Ayo wis kepiye? Lah nggih gagal ngaten mawon limupu sayembara. Keparingipun kados pundi kula dherekke mawon. Ya wis ayo kae ditututi ndak Koko Prabu kok ndak mutung mengko malah awake dhewe sing dosa. Ha monggo.
Yewang Sondro bosku mrewang ing imbanging cakra wayahe mosket rame swaraning sato kekuluro sasahuran wetan soroteng karuna meka pangkaton mirat lir netraning anggo rapuh sri gunting ocehan baruh wis meh rahina sumubang Hyang Aruna pindha netrane nganggo rapuh parandene mangke wonten kekuwung ingkang sumundhul ing ngawiyat tan sanes kejawi amung kekuwung ing praja negari ing Pancala narakaya ingkang samya sak pejagong adwarep nenggih para Pandhawa ingkang wis sesingla ngrasuk busana kabrahmanan mlebet wonten ing kedaton negari ing Mancala Radya samangke kapandhegan dening pandhita nenggih Sang Resi Dumya nalika semanten mijil nalendring Pancala Radya ageng merbawane manguwa paksimanura
ana ngambrengan saya katriya asmara marang risang kadirate aratune wong cakra kembang ya jagat pangestu ora yahu Bathara jagat Newang Susmana mangadili nuwih ana sasmentaning ingsun jagat wasisaning Bathara ora mengko to dhisik sawetara wektu ingsun Prabu Drupada lunggone kedhaton negara ing Pancala teka iki nampa daya tak sawang wong tuwa ngirit anak 5 cacahe sing 3 bagus sing 2 elik ora mengko to dhisik penembahan iki bapa sak anak-anake pendhita kabeh ora mengko to dhisik penembahan sira sing maratoning Prajanegara Pancala Radya kinandhanan karaharjan penembahan lan sapa sing dadi peparapmu saka ngendi pertapanmu penembahan Nona Amit masang Kalimantabe sinabetahe ngelai-lal tinebena saking siku dendhaning Ubathara. Nuwun mangke sinuwun. Paduka sudi mestani dhateng jasad kula pun begawan dumya. Wondene kula saking pertapan Ngekacakra. Pertapan Ngekacakra inggih begawan dumya ya Resi Dumya inggih wondene leres pangandika paduka menika sedaya anak kula Pandhita ingkang kejubah ijo Resi Dumya inggih kula gerangane kula ya banjur kuwi sapa kuwi Kuyat Majamu sing kejubahe putih kuwi sapa peparape Nunamit pasang Kalimantabe sinuwun sudi mestani dhateng jasad kula pun Brahmana Kangka Brahmana Kangka inggih
Lah sing pasuryane bagus kuwi kowe sapa? Sing kejubahe werna kuning. Ih, kula pun Brahmana Suparta sinuwun. Sing kejubahe ireng, sing awake gagah gedhe dhuwur. Kowe sapa? Aku Brahmana Balawa. Brahmana Balawa dasar Keparanyata. Sing amit paningale kira kuwi sapa? Kejubahe kok werna-werni. Kula pun Brahmana Cakrawangsa jenengan. Wonten wae nggih. Dados pitakenan liyane jubah iki ya putih, kuning kalih ireng ngaten. Nek kula mboten, kejubah kula pelangi. Jubah kok werna-werna. Brahmana Cakrawangsa. Iye. Iye kasinggihan kula manjanipun Rama Penemban Resi Dumya. Lah sing wingking piyambak, kula pun Brahmana Potel Kidi. Coba Kang. Brahmana Potel Kidi. Kaya teko ta. Nggih. Brahmana Potel Kidi. Nggih. Kula Brahmana Potel Kidi. Manjanipun Prabu apa? Sapa Reng? Resi. Wah, jan ora udut kowe engko ngesak lintingan ora? Ora kena. Jan rekoso tenan ndasku. Kula manjanipun Resi Dumya sinuwun. Oh iya. Brahmana Potel Kidi, Brahmana Cakrawangsa. Brahmana Balawa, Brahmana Suparta, Brahmana Kangka lan Resi Dumya ana wigati apa, Brembah? Nuwun sewu. Kula sowan wonten mriki menika mbeta wujudipun boga menika wonten sekedhik saking parden kula inggih padusunan kula. Kula menika pendhita gunung. Pertapan kula Ngeka Cakra menika pertapan ing gunung mapanipun. Pramila mugi dados ning kawuningan wondene menapa ingkang dados wigatosipun kula mbeta wujudipun boga menika wonten pala pendhem pala simparep pala gumantung lan sedaya kemawon menika wonten Jawi ugi kula betakaken wujudipun ingan-ingan Raja Kaya ite iwen sedaya kula cawisaken kula pisungsungaken wonten ngersanipun sinuwun Prabu Drupada inggih sinuwun Prabu Sucitra ing Mancala. Wandene menapa sababipun kula ngaturaken sedaya menika awit kula namung badhe ngebun-bun enjang jejawasonten sowan kula badhe ngemis dumateng putra putri paduka njeng sinuwun ing Mancala lilanana sak mangke. Awit srana panglamar boga pala kependhem pala kesimar pala gumantung lan sak manunggalanipun menika kula cawisaken mugi-mugi saged dados renaning penggalih paduka nulya ngulungaken ingkang putra pun Dewi Waradrupadi sinuwun jaja muntap lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondar andir hidup nyomang ngolon Joko Wadananira mbranang yen sinaben marang sakedhing murup dahanane walah jagat pangestu ora ubun ora jagat menungso ora tatanan kemlewat ucapmu ndrwili kaya grojokan merweteh kaya bedhet semenembu pategalan Resi Dumya mula wonten dawuh ora sudi aku nampa apa sing dadi peparingmu iki apa kowe iki ora mawas apa kowe iki ora nyawang pendhita tuwek mamak mumuk paningalmu parot. Aku iki Nalendra Binathara gedhe wibawaku dhuwur wekasanku. Sak ora-orane sing mengku marang Atmajaku Waradrupadi kuwi rak paling ora raja nerpati pol-pole elek-eleke satriya. Lah kok ming sak dapurmu kok nglamar Atmajaku Waradrupadi arep ora beki sapa? Arep ora beki kanggo sapa? Pengangah kula badhe kula lamar lan badhe kadhawuhaken dening anak kula mbarep menika pun Brahmana Kangka menungso ora tatanan. Minggat. Ayo minggat. Kage minggat. Ora pantes Brahmana gunung pendhita gunung. Kowe ming pendhita kene lah kok dadi kowe arep ngayonaken majaku minggat.
Oh. Ratu kok ora ndewe bawa Prabu Sucrita. Piye? Sapa? Prabu Sucitra nganti kleru jan nek ora udutke ngene iki. Wis kenyeh lambene. Prabu Sucitra, Brahmana Potel Kidya. Kowe ratu, mamakmu mok paninganmu. Edan menungsa ora talek Gandamana. Kok wedi lho ora. Oh. Prabu. Orang kok sik Yayi Gandamana kok tawang-tawang tangis ngrangkul ampun Kakang iki ana apa? Nuwun sewu. Kula menika sampun matahun-tahun nderekaken kelawan Paduka. Kula nyekseni kuncaranipun Alendring Pancala pun Prabu Drupada ing sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu. Lah kok nembe sepisan menika kula nyumurupi wonten Alendra teka mboten gadhahi sipat ingkang adil para marta. Kamangka nuwun sewu. Paduka piyambak ingkang boten kendhat tansah paring dawuh, paring wejangan dhateng ingkang raying Mandura Jajah. Bilih kula kedah nindakaken hukum lan rasa pangrasa ingkang adil para marta dhateng sinten kemawon boten kenging banci ladan. Koko Prabu. Kula nyadong duka, kula nyadong kalepatan kula sagapun pidana. Nadyan pidana pati kula boten badhe wel. Nanging kula mriku namung kepengin menjang menapa to. Purunan kula pun Wara Drupadi menika pikantuk jatuh krama priya ingkang utama nanging nuwun sewu manungsa titah gumlar maring caket menika giri lusi jalma tan kena kinira. Lah kok Paduka banci siladan ing atasipun kuwi kula ingkang ngawontenaken sayembara. Lah kok Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang pilih-pilih. Lah kok Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang banci siladan. Oh alah Koko Prabu menawi ngaten leres. Menawi mekaten leres menapa ingkang dipun aturaken dening Begawan Durna inggihipun Kumbayana nalika sowan badhe nglamar dhateng pun purunan kula pun Wara Drupadi sakmangke bilih panjenengan menika ratu ingkang boten gadhahi wibawa, boten gadhahi pamor, babar pisan boten gadhahi. Aduh Gandamana. Apuranen pun Kakang Yodi. Apuranen pun Kakang. Merga saka nggonku nduweni rasa dadaku kaya dikilani karo pendhita kae mau. Nganti aku mentala nundung marang pendhita saat majane kae mau. Gandamana. Pendhita kae mau tututana, Gandamana. Walah.
Dewa kula nyuwun pangapunten, Dewa kula nyuwun pangapura. Ah, destun temen Ratu Pancala. Aku ki ratu kok ora iso adil para marta ya wis. Ya wis. Tak nebus dosaku. Kadi karenaning aswa seyaning marga amalatku Ndara Bratasena pripun Den? Wah Semar kula babar pisan ora kajit nggonku munggah ning Kedaton negoring Pancala bareng kelawan bapa Penemban Resi Dumya pripun? Wis nganggo kejubah ireng kok ora ditampa penglamare niku pripun? Wah, Ratu Pancala. Drupada bapakku malah ngoman-oman karo Resi Dumya, ngoman-oman karo aku sakadang Pandhawa. Disengguh mung Pendhita Gunung lah kok dadi arep ngayonake putre Pancala. Waduh anakku nggih Bratasena. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang maweh kandrung anakku nggih anakku cah bagus anakku wong gagah Bratasena pun paman sing nyuwunake pangapura merga saka tumindak lan mangandikane sinuwun Prabu ing Pancala. Wah Raden Gandamana ngendika kang kaya mangkono. Lho sik. Aku iki bapakmu, aku iki pamanmu. Kowe ngendika Raden Bratasena kuwi sapa? Lho kowe iki Raden Bratasena to? Pun ngaku mawon wong cendhapukane Bratasena kok. Wah. Gandamana bapakku ngerti karo aku. Wah, edan. Wah. Anakku nggih anakku. Mbok tutup-tutupana kaya ngapa, mbok palang-palangana kaya ngapa. Salina rangkep 1000 nanging pamanmu iki ora bakal sisip saka ing Pandulu. Yen to kowe iki atmajaku wong gagah Bratasena. Yo sejatine aku wis ngerti yen to sing swana ning praja negara ing Pancala iki mau para Pandhawa ya mung watak mantune Kanjeng Kaka Prabu ing Pancala Kaka Prabu Drupada lah kok dadi gawe lara atine sakadang Pandhawa. Ora lara, ora gelo atine Bratasena sakadang Pandhawa. Lah iki ngene ya nggih. Tak jarwani. Sejati ananipun paman nganake sayembara iki mung tak nggo pawadan. Sejati pancen sing tak antu-antu rina lan wengi kuwi ming para Pandhawa. Merga tak rasa sing pantes bisa ngayonake lan ngukup mengku garwa minangka jodho. Daup kuwi rak mung anakku Puntadewa. Mula kang saka kuwi ayo. Iki monggo pawadan. Ayo gelut karo bapakmu.
Ayo gelut karo pamanmu ning le gelut etok-etok wae ora usah tenanan. Mung ben disekseni piyai semene mbane wong semene akeh ngerti yen to Gandamana kasoran kridane mungsuh anakku Bratasena ayo le gelut etok-etokan wae Bratasena. Menceli ucapmu wala wali gunemanmu. Wah Gandamana bapakku Bratasena nang marang kowe iki satriya luwih kowe nayakane praja negara Pancala kowe nglencati marang apa sing dadi janjimu kowe banjinde banjilatan kowe ora duweni watak adil para marta kowe dhewe sing gawe sayembara lah kok kowe dhewe sing nglencati. Wah nek cara Bratasena ora pantes Gandamana urip ning jagat minangka satriya. Waduh anakku ya wis tak rasa pancen bener ngerti ya sak pungkurmu mergo ditundung karo Koko Prabu ing Mancala iki mau aku nguman-uman marang Nalendra ing Mancala ya Koko Prabu Drupada. To uman-uman kepiye? Ning atase ratu kok ora iso adil para marta. Lah kok aku malah ndilat iduku dhewe. Meneng gong ora ganggu wong arep gelut ora. Ya ben. Gandamana ki rumangsaku ya rada koclok. Koclok piye? Awang mau ngelek-elek Prabu Drupada to jane? Heeh. Ratu kok ora duwe bawa laksana, ratu kok ora duwe watak adil para marta. Lah saiki dia sendiri melanggar hukum yang dibuatnya. Menengo lho, Gong. Yen kono matek Aji Bandung Bandawasa midak ndasmu iso dadi payak. Ben. Malahane dadi payak mah. Genepa sekreseng ngono tak tual. Ayo. Nek ngono, nek mancing ngono sing mbok karepake. Katokno budimu, ketokno kaprawiranmu, ayo. Maju mungsuh pamanmu. Yen to kowe iso ngasorke kridane pamanmu Gandamana kukupen purunanku Drupadi. Gandul dasmu kowe.
katokno budimu, ketokno kaprawiranmu. Wah, Gondomono bapakku. Apa ya tegel aku kula sara karo kowe. Ayo, aja kaya bayi wingi sore. Aja kaya bayi wingi sore. Antemen amanmu. Wah. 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 Alah. Ah. Ah. Pleke entap tuko yayasinipi netra kocak ngondara andit ing parat menungso ora tatangan. Walah Bratasena kowe iki atmajaku, kowe iki tak eman ning atase mau aku gelut karo kowe. Lehku ngantem kowe iki ora tenanan, lah kok dadi kowe babar pisan ora duwe subasita karo wong tuwa. Kowe malah ninggal tata krama karo pundenmu. Nger Bratasena. Apa kira-kira wong tuamu ki urung tau ngajari kowe kepiye carane supaya bisa misungsungake tandha bekti marang wong tuwa? Apa wong tuamu urung tau mulang babagan tata krama? Apa wong tuamu urung tau mulang babagan unggah-ungguh? Bratasena nganti kowe wani ndupak pilingane pamanmu ing Mandura Jajah. Tak gebrak aji Bandung Bandawasa mati dening aku kowe. Oh. Kaya ngene iki oleh-olehane wong ora ngajeni karo wong tuwa. Sambato. Sambato. Wah. Kaya ngene lelakone Bratasena. Ora ngira babar pisan. Aku bakal mati saka tangane pamanku dhewe. Pamanku sing tansah tak pundi, pamanku sing tansah tak sembah. Wah. Gondomono bapakku. Sambato Ngalwala. Aja kesuwen. Patenono anakmu. Patenono Bratasena. Ora tak pateni arep nggo apa? Menungso kaya dedapuranmu sing ora iso ngajeni karo wong tuwa. Nek ora tak sirnake arep tak nggo apa? Sambato. Sambato sing seru. Wah, yo. Aku ikhlas. Aku ikhlas yen to patiku diuntapke. Dening bapakku Gondomono. Yo mung wekasanku.
Wah, Babu Kunti. Babu Kunti aku pamit mati. Babu Kunti. Bratasena pamit mati. Wiyasa kakekku. Aku pamit mati marep Permati kembar aku pamit mati Pandu bapakku betuken aku tak nyusul kowe mati Pandu bapakku ndrodhok sanir sang Gandamana oh midhanget pasambating Sang Bratasena nggih nyebut asmane Kang Wasuwargi nenggih Sang Prabu Pandhu Dewanata Nalendra Ngastina dukunanipun kadya rujit manahi Sang Gandamana enget kalamun Sang Prabu Pandhu kang wis paring kamukten marang Sang Gandamana ugi pinaringan kasekten kang maneka werni peparingan sawargi Prabu Pandhu Dewayana. Pramila ing mangke teka ngantos damel asang sarane Sang Bratasena bebasan kaya den lolosi bayu anggane Sang Gandamana. Wekasan kendho nggene romidak kelawan Sang Bratasena kaya ilang kekuatane Sang Ganda Bayu Siwi. Kocap Sang Bratasena sigra numplak kekiyatanira kang pungkasan. Astanira kekalih sedhuwa marang dadane Sang Gandamana. Tatan Grahita sedhuwane Sang Bratasena nyarengi kuku Pancanaka madha sekilan dawane. Temah neratas lan temanceping jajane Sang Gandamana mancur ludirane. Bratasena paman semanten ugi kula paman Gandamana nyuwun duka sedaya lepat kang putra pun Permadi paman
anak-anakku para Pandhawa kabeh wae ngerti yo Jonggir pun paman nganti nglabuhi kang kaya mangkene iki panggantane pun paman sing tak ajab rina lan wengi kuwi drupadi supaya minangka jatuh kramanesipun Puntadewa kang mangkono sinung tandha bektiku kelawan sinuwun Prabu Pandhudewanata mula kang saka iki Jonggir wekas-wekasipun paman ingkang pungkasan kula Pandhawa sira tak pasrahi iki wujude mustika kalung robyong ya mustikane warih ya mustikaning toya iki mbiyen peparinge Kang Rama sinuwun Prabu Pandhudewanata sawargi nyo tak kundurake lumantaran majaku Puntadewa mrene nggih sak banjure Bratasena wah Gandamana bapakku apa kasektenipun paman Aji Bandung Bandawasa blabak pengantol-antol wungkal aji wungkal bener tak masrahke ngersaning siwat majaku Bratasena dayane Aji Bandung Bandawasa iki gawe mungsuh giris kena mbok nggo gebrak mungsuh munggil yo ngaturake panuwun Permati wonten dawuh Kanjeng Paman sira tak pasrahi aji wujuding aji sepi angin dayane ya kuwi mlayu banter ngungkuli bantere angin sarta tak pasrahke aji japa mantra asmara ndana asmara gotra lan asmara tantra nanging ya nggih saokae kasektenmu mung gumantung marang saka panguwasaning Gusti sing gawe urip kang wis netepake wancine dewi-dewi kaya pun paman iki tuladane senajan to akeh kang ngundhangake yen to Gandamana kuwi sekti keliwat ukur sarta ora ana kang bisa ngasorke kridaning Gandamana nanging nyatane apa nyatane malah ora pati nduga ana atmajaku Bratasena ingkang bisa bakal gawe srana nguntapke nyawaku sowan ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat manjing pancaka suci inggih Kanjeng Paman ya mula sak ampuh-ampuhe pusaka sak digdaya-digdayane menungsa yen to Gusti ngeparengake digdaya menungsa kuwi bakal digdaya nanging yen to Gusti ora ngeparengake kosok balene menungsa kuwi ora bakal bisa nduweni kasekten apa-apa kadigdayane ya mung kandhek ning pangucap nanging ora bakal kababar dadi pakarti iya Gandamana bapakku iya Bratasena ana dawuh apa marata diake wengakno lawang batinmu pusaka Iwaji Bandung Bandawasa bakal keduga manjing ning anggamu Bratasena wis kapasrahaken daya kekiyatan kekalih kagunganing Sang Raden Gandamana kapasrahaken dhateng kang putra kekalih nggih Sang Raden Bratasena Raden Permadi nalika semanten para Pandhawa nggih nira tintrim nyekseni
titi wanci kang pungkasan saking Sang Raden Gandamana kang arsa murad kasedan jati nalika semanten saya ical saya lirih napase Sang Gandamana wekasan sukma oncat saking raga Kondura risang Gandamana kondurira risang ganda bayu siwi den sekseni jagat saisine nalika semanten genya sami mapan wonten ing alun-alun negaring Pancala samya klebus pertandhaken bilih ngantariksa kaya-kaya netesake ponang waspa awit sedaning Sang Gandamana nalika semanten saya tebih kondure Sang Gandamana temah manjing wonten ing Pancaka suci